kita baliya marang jagat jujuka ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang mangrurah satru murka ya kuwi Pati Sekipu Mantra lan Prabu Naga Pracuna tanana liya kejaba mung yaiku Atmajaning Si Werkudara ingkang lagi wae pagas pusere kang aran Jabang Tetuka. Sareng kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raosing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Lirik kepiye dene kita kaget. Apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun? Mboten perkawis menika nuwun sewu lho Bu Kulun. Mboten napa kula menika badhe ngemutaken paduka Hyang Adi Bu Kulun, namung semantena atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi. Menapa inggih sampun pantes nantrem menawi dipun ajengaken wonten ing Pabaratan. Ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya lamun apa dadi dawuh Hyang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka. Surabawayut Sang Yaksendra kala rupa mangases kadhiangin pangsempal kaprapal sela kaplesat satru lumaya mangungsi kaget kagoto kang jaga bumi Om Tedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewagu Toga wonten dawuh Gusti Patik. Apa dene kowe mbilung? Wonten dawuh Gusti Patik. Wanter pangawinipun Gusti Patik Sekipu dhateng abdipun Toga. Kepareng kula cumadung dawuh wonten wigatos menapa semunipun sumengka anggenjengan dika ngawi kalawan abdipun Toga Gusti Patik. Toga wonten timbalan ora nyono-nyono nalika aku tinimbalan dening Kanjeng Sinuwun Prabu Naga Pracana ing Giling Wesi ya ing Giling Ngaya. Kaget rasaning atiku bareng panjenengane ngawe kelawan sowanku wanter sabdaning Sang Prabu Naga Pracana kelawan Pati Sekipu kok yen to Sang Prabu Naga Pracana kepengin banget ngayonake widodari Kayuwangan minangka dadi jatuh kramane Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana tumuli kutusan kelawan aku supaya didhawuhi munggah ana ing Kayuwangan ingkang wigati nglamar kelawan widodari tumuruning Sang Hyang Bathari Supraba marang negara ing Giling Ngaya ya ing negara ing Giling Wesi bakal jinatu krama dening Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana. Nuwun pangapunten. Mboten nama kula badhe nyentulani rembakipun Sinuwun Prabu Naga Pracana. Namung menapa sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken menika sampun dipun penggalih ingkang rebet nuwun sewu lho Gusti Patik. Mboten kula kok mboten pitados kaliyan Sinuwun Prabu Naga Pracana menika mboten, namung kula nuwun sewu sak digdaya digdayanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika boten badhe nglangkungi dhateng panguwaosipun para Jawata. Sak sekti-sektinipun titah menika boten badhe ngungkuli panguwaosipun para dewa. Kula nuwun sewu. Jagat menika sampun pinanta anut kodratipun piyambak-piyambak, anut kodratipun ingkang maha jagat utawi ingkang damel jagat menika.
menawi buta menika kaliyan raseksi, menawi dewa menika kaliyan widodari, menawi nalindra menika kaliyan putri, menawi pandhita menika kaliyan endang. Nuwun sewu, lah kok menika wonten satunggiling titahing Bathara Sinuwun Prabu Nagapracana badhe nggayuh widodari menika sami kemawon nerak pacak nerajang perbatang. Menika sami kemawon ngungkuli dhateng pangwaosipun para Jawata. Kula nuwun sewu lho Gusti Patih. Kula nuwun sewu, mboten nami kula mboten badhe nyendikani Sinuwun Prabu Nagapracana, nanging mbok menawi sakmangke sampun ngantos kedadosan ingkang boten-boten menapa ingkang dipun jangka dening Sinuwun Prabu Nagapracana menika langkung prayogi dipun penggalih ingkang langkung lebet. Mergi menawi sakmangke Sinuwun Prabu Nagapracana menika ngangkah tumuruning widodari, menika mangke mboten kok malah badhe pikantuk widodari, ning malah badhe pikantuk dendhaning para dewa. Lho niki lho, kula mboten ajeng pripun-pripun. Ning sadurunge tumindak sing apik kula niku ngelekake batur menika pangembating catur. Sing jeneng Panakawan, kula menika dianggep Panakawan, Pana menika cetha, kawan menika wis ngarani. Aja nganti ratu Gusti kula kesluru dalan sing kleru. Mbok inggih monggo badhe dhaup inggih mboten napa-napa ning golek jodhone sing cocok enten ngalam donya. Ampun ngungkuli dhateng pangwaosipun para dewa. Menika mangke sampeyan minggah wonten ing kayangan. Mboten ajeng pikantuk widodari ning malah pikantuk sapu dendhaning dewa. Mergi jagat menika atur kula ngajeng wis diponto-ponto. Nek menungsa ya karo menungsa, nek buta ya karo buta. Selagine kewan kemawon nuwun sewu, wedhus dijodhokke sapi mboten ajeng gelem. Sing jeneng ula kalih landhak nggih mboten ajeng gelem isa jodho. Sing jeneng macan karo kidang niku ya ora jodho, malah kala mangsane kidange dipangan macan. Niku pun semanut karo aturane dhewe-dhewe. Sing serakah niku rak menungsa. Menungsa niku jodhoke apa-apa waton resik mesti dipangan. Lah iya. Kaya Sinuwun Prabu Nagapracana niku. Toko wonten dawuh. Yen aku nyentulani rembuge Sinuwun Prabu Nagapracana bakal kaya ngapa dukaning Sang Nata Prabu Nagapracana. Terus kersanipun Gusti Patih, wadya bala sakcukupke ketapna kok. Aku ingkang bakal munggah ana ing kayangan dewa ora ngeparengake tumuruning Hyang Pikulun Bathari Supraba. Minangka jatuh kramaning Gustimu Nagapracana, kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng gawe kayangan sungsang bawana balik niku sampeyan padha karo sarah nyawa. Mrika niku papane dewa sing nitahke para titah. Ha kok sampeyan titahing dewa ajeng wani kalih dewa. Niku nuwun sewu lho. Kula mboten kok gawe miris penggalih Gusti Patih mboten. Ning nuwun sewu, mboten isa sampeyan ajeng ngalahke para Jawata. Kowe ngias karo Patih Sekipu. Aku Patih ingkang tanpa tanding kadigdayanku jagat wis padha weruh. Yen kowe ora percaya, ayo derekno tontonan nggonku bakal ngobrak-abrik kayangan. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Wong kongas niku bakale mangke entuk walsing sing gawe jagat. Nuwun sewu aja sok kibir mengko ndak kejungkir. Aja sok umuk mengko ndak kena walsing sing maha kawasa, mengko ndak malah kuwalik ngoten. Nek kena kula kandhani dene ya mboten nggih monggo nek panjenengan ajeng minggah wonten ing kayangan. Kula ming sak derma nderekke sampeyan manggugu togok. Togok niku elek-elek niki mbiyen ya dewa. Lho, togok ya dewa. Nggih. Togok niku ya dewa ning merga rupane elek terus ora pantes dadi dewa terus didunke teng jagat niki dadi menungsa dadi kere kaya ngeten niki. Togok wonten dawuh. Perkara kuwi arep tutur sing akeh-akeh mengko gampang. Sing baku adyabala ketapna, aku tak munggah ana ing kayangan. Tak nembung para dewa turuning Hyang Pikulun Bathari Supraba yen ora ngeparengake wis dadi niatku nggonku bakal gawe sungsang bawana balik kayangan. Nggih, ayo lung nderekke Gustimu Prabu Sekipu Sinuwun Nagapracana tusan Patih Sekipu. Ayo monggo Gusti Patih kula dherekaken. Yo bilung lan apa dene kowe togok.
Citangan asan ngamuk punggung ing kayangan Dewi Sumo Makarwo sang ayo kamu kayangan kabar ringgilen negari Ngamarta papan pelengganing panenggak Pandhawa kekasih Raden Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Bimasena ing winastan kasatriyaning Jodipati ya ing nunggul pawenang Barisa juga katengan gelar sanggaring para kawula miwa para nayaka ing kasatriyan Jodipati begambir mlebar Yaya Samudra datan tepi samya mangayu bagya lairing ponang jabang bayi atmadaning Sang Werkudara nenggih sang jabang tetuka parandening mangki katingal tintring madyaning kasatriyaning Jodipati kaperbawan wingit wimbaning Sang Harya Werkudara ingkang sawetawis wekdal lenggah madyaning kasatriyan datan mubah datan musik nganti kaya tugu sinukarta sinanding kenggarwa nenggih Dewi Arimbi ingkang tan kendhat anetesaken waspa krana nandhang Rudhatin menggaliaken kawontenanipun ingkang putra sang jabang tetuka nadaning Jawi sampun aglar sangganing para nayaka sak kasatriyan Jodipati barandene setunggal kemawon datan wonten ingkang wantun amedhar pangandikan samya tumungguling kesma larut kerut kelawan raos priatos ingkang sinandhang dening Raden Harya Werkudara dadak sakuling mangke kawis tingal rawuhipun nata agung ing Ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma miwah nata agung ing Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna tuwin datan kantun nata ing Mandura Prabu Baladewa nadyan sawetawis katingal bingar pasuryaning Sang Werkudara parandene dupi ingkang putra nenggih punang jabang tetuka dadya katingal remu pasuryaning Sang Bratasena sigra merwani pangandikan nenggih sanata Prabu Darma Kusuma mecah swasana madyaning kasatriyan Jodipati datan kantunata Ndrawati tuwinata Mandura Prabu Baladewa ing cipta nglipur dhateng penggalipun ingkang rayi Sang Werkudara dadya kumangula jeneng pangandika sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan barep kakangku sawetara rawuh muning kasatriyan Jodipati aku ngaturake basaku katura barep kakangku iya Dimas kadanging pun Kakang Yayi Werkudara ndak tampa akarya bombong penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang ing Ngamarta Tampanana Dimas Harya Werkudara yo tak gegep nadhiake jimat Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat iya Yayi Werkudara ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Dimas
Bratasena ndak gegem dadekake jimat ora liwat prayoga nunggon mulenggah Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Dimas kadangipun Kakang Werkudara apa dene bule kakangku aku ngaturake basaku katura bule kakangku jagat dewa bathur ya jagat pangestu karo yo Bratasena siadi ngaturke bekti kalampun Kakang wis dak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Mandura Tambanana Werkudara ndak gegem dadekake jimat ora liwat prayoga nunggon mulenggah ana ing pendopo Jodipati kasatriyan dina samengko iki yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati didi kelungguhan samengko iki bunggih prayoga nunggon wong adhep ning ngarsaku Setyaki nggih Kakang Mas sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi ing garba rucipun Setyaki kunjuk ngersa paduka Kakang Mas Jodipati yo tak tampa bunggih Puntadewa Kresna apa dene Baladewa kakangku aku ngaturake gunging panuwun dene Puntadewa Kresna lan Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki jalaran ora ketang sithik wis gawe bungah pikire Werkudara wis gawe tentrem hayem hatiku Dimas kadangipun Kakang pratanipun Kakang ana ing Jodipati sayektimun jumurung sarta mangayu bagya kelawan sira Yayi Dimas nggone wis pikantuk kanugrahaning dewa wujude momongan ya kuwi Atmajaku si Jabang Tetuka semono uga pun Kakang Yayi Siadi wis entuk talining katresnan kelawan garwanira Yayi Arimbi ya kuwi wujuding putra. Ingkang minangka dadi talining tresna antaraning Siadi kelawan garwamu ya kuwi Yayi Arimbi si Jabang Tetuka. Pun Kakang nderek mangayu bagya. Dene sira Yayi samengko wis kagungan atmaja ingkang mijil jalu ingkang besok bakal nerusake marang sejarahing sira Yayi kadangipun Kakang ing Jodipati. Werkudara seneng-senenge wong mangun bale wisma kuwi entuk kagungan putra. Mongko luwih-luwih yen anak mau metu jalu tegese metu lanang. Ing teges besok bakal bisa dadi srana nyambung sejarahing Siadi lan garwamu Yayi Dewi Arimbi ning saka paningalipun Kakang kok ora kaya adat saben mongko adat ingkang lupi ya ingkang wis kelakon. Wong kagungan putra mesti bakal bungah atine, seneng rasane, ayem pikire. Lah kok beda kelawan sira Yayi Dimas Bratasena. Wiwit maupun Kakang prapta ning kasatriyan Jodipati, pasuryanmu katon rengu, rasamu katon ora jenak, pikirmu katon ora kepenak. Werkudara. Wong kagungan putra kok rasane kaya ngono kuwi eneng apa? Yen pancen pun Kakang diparengake mangerteni, mara gage matur kalawan pun Kakang Mandura. Pun Kakang nedya ngangrungake jangga nilingake Karna. Werkudara. Wah. Puntadewa kakangku, Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Pancen bener. Apa sing dadi ngendikamu wong duwe anak kuwi mesti kudu tentrem rasane, seneng pikire. Nanging ora kaya sing tak lakoni dina iki. Mara kaki sawangen Arimbi kawit mau ora leren nggone tansah nangis. Mergo gagas kelawan anakku, ya gagas kelawan Jabang Tetuka. Lho, Yayi, atmajamu Jabang Tetuka ya gene, Werkudara. Atmajamu Jabang Tetuka kena ngapa? Lho, Yayi. Apa ingkang dumadi kelawan atmajamu Jabang Tetuka? Lah kok nganti Siadi duwe rasa ingkang kaya mangkono? Kaya ngapa rusak ing pikirku? Wis ana setahun umure anakku Jabang Tetuka. Monggo bareng wis umur setahun, ari-arine durung iso ditugel dening apa wae. Saben-saben ditugel dening pusaka gumenjleng mletik metu genine. Pikirku wis ora sronta, rasaku wis ora kepenak. Dene kahanane Jabang Tetuka kaya mengkono, apa ya kelakon selawase urip. Anakku lanang bakal mondhong ari-ari
sarta tan ingkang ora bisa ditugel dening gegaman apa wae. Mula sawangen Arimbi kawit mau tansah nangis merga gagas karo kahanane anakku lanang barep kakangku Kresna lan Baladewa. Rawuhe barep lan Kresna apa dene Baladewa ora tak sawang wujuding rawuhe kadangku tuwa nanging saka pangrasaku kaya tumurunning Sang Hyang Bathara Darma, Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang bakal paring pepadhang kelawan Werkudara. Mula gage dandanana pikire Arimbi, dandanana atine bojoku dimen pendak dina ora nangis kaya ngene iki bareng kakangku. Koko Prabu Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya. Yai Arimbi ndak tampa kanthi lega legawaning penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Arimbi ndak tampa. Sira Yai ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Ndrawati Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Arimbi ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Mboten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetiga. Kadipangeja wantahing Jawata ingkang badhe narbuka pepadhang tumraping kasatriyan Jodipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi lampah ingkang kula tindakaken sumados anak kula sakmangke manggya pepadhang. Koko Prabu Ndrawati kula wonten paring adhawu Yayi. Monggo Koko Prabu mugi paduka kepareng mrenahaken dhateng manahipun pun Arimbi. Nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo Kresna gage Siadi ngempil sada dening kadangku Si Arimbi ora ketang sithik Siadi tuturu kelawan Si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire ora grantes kaya mengkono merga ngrasakake lawan majane ya kuwi si Jabang Tetuka. Koko Prabu menapa mboten prayogi paduka pun kakang kuwi nek kene minangka dadi dayuh yen Siadi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yai Prabu Ndrawati. Mula sing wigati lan sing baku Siadi ingkang paring dawuh kelawan Yai Arimbi. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng panguwasipun Nata Mandura. Pun Kakang wis paring balilah. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Arimbi, kula wonten paring dawuh. Yai. Pun Kakang midhanget kelawan ature garwamu, ya kuwi Dimas Werkudara yen atmajamu wis ngancik setahun yuswane. Mongko ari-arine ora iso pedhot saka si Jabang Tetuka. Kasinggihan mekaten Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan, nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu. Sarta pun Kakang duwe penemu, yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora bain-bain. Tegese pilih tanding boboting yuda kebukten lagi umur setahun wae ari-arine ora bisa ditedas utawa diketok dening apa wae. Kuwi ateges dadi pratandha lamun dewasane atmajamu sesuk dadi mantasaning para satriya, dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Siadi wis ngerti lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa kanthi penggalih ingkang ikhlas, tinampa kanthi penggalih ingkang sabar, satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan, ya kuwi dadi mustikaning para satriya. Kuwi kabeh ora mengantuk saka kanugrahaning dewa babah pisan ora, nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa brata lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Hyang Mahanasa. Sabab Arimbi ngerti yo wong urip ana ing alam padhang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Hyang Mahanasa, mbuh ala mbuh becik mbuh bener mbuh luput mbuh bungah mbuh susah sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas
aja nganti gesula sabab panggersah-panggersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Hyang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Hyang Mahamanon, kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula kananing tetuka ingkang kaya mengkono mau tampanten kanthi lega gawaning penggalih. Pun Kakang ngerti lan pun Kakang percaya pacobaning Hyang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban. Lan pun Kakang percaya mesti ana dalan pepadhang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara satemah bebendhu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandhanging si Jabang Tetuka ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae. Werkudara, piye? Apa si Adi ora kongkonan kelawan sapa Nayaka Punggawa Jodipati supaya golek srana bisa magas ari-ari ning Jabang Tetuka? Wis ora kurang-kurang nggonku utusan karo Nayaka Jodipati supaya ngrawuhake Brahmana Winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya gawe padhang kahanane anakku Jabang Tetuka parandene gagar wigar tanantuk karya. Apa si Adi ora nyuwun donga pangestu ning Kanjeng Hyang Wiyasa lan ora nyuwun srana kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabtuwarga? Wah, dina samengko aku utusan karo Permadi supaya munggah ning Sabtuwarga nyuwun dongane Kanjeng Hyang Wiyasa sarta nyuwun srana saka Begawan Abiyasa kakekku lan aku dawuh karo Permadi apa wae dawuhing kakek Abiyasa takon bangun miturut supaya ndang Bagas pusere si Jabang Tetuka ewadene tekan seprene Permadi durung bali ning Jodipati. Wah, hatiku selak ora kepenak, ora lega yen durung weruh suwane adiku lanang Permadi Baladewa kakangku. Madyaning kasadyan Jodipati tak kira yen ana parang muka ora pangling iki eneng dewa sing Jawanta Narada kakekku ingkang rawuh ning kasadyan Jodipati padha kanthi Raharja sapraptamu Narada kakekku kencang marudaya Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Werkudara samet prapta ulun ning kasatriyan Jodipati tansah pinaringaning kawidadan kita atur pangaboti kalawan dewa ulun tampa pangestu ning Hyang Pikulun Rada Tampanana ya kulup Bratasena yo tak gegem dadiake jimat Permadi padha kanthi Harja sapraptamu tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, tak tampa prayogano nggon ngadhep ning ngarsaning pun Kakang. Inggih, sampun boten kirang prayogi. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Arimbi. Ulun tampa kita ngabekti kalian panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun menapa marang jeneng para kula. Arimbi putulun kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ah, malah komplit iki Puntadewa barang ning Jodipati. Inggih kasinggihan mekaten. Ya Puntadewa. Ulun tampa kita ngabekti kalian panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana ya Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Pukulun. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati. Pukulun ngantrang sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Butulun Kresna ulun tampa
Ora liwat pangestulun tumrap marang jeneng para kulup Narayana. Iki kula pun dinggo jimat paripe dayan ing kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun wonten sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Wah, Baladewa iki. Kasinggihan mekaten. Ya ulun tampa karya bombong tiasulun. Ora liwat pangestulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ing kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah. Ora kurang kepenak prataka ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa. Narada kakekku. Werkudara piye? Ana wigati apa? Wah, tanpa kanthi kanyana-nyana. Ana dewa mudhun ana ing jagat. Yen pancen bakal paring pidendhan. Maragake lupute Werkudara apa? Yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake? Aja kaduk ati kadron penampa. Prataku ana ing Jodipati iki pancen ana wigati. Wigati bakal ulun nandharake kelawan jeneng kita kulup Werkudara. Yo, perkara wigatimu tak tampa. Ning aja lara atimu. Yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara, tak anggap kuwi bab sing ora wigati. Lho, sebabe Merga sing tak antu-antu dudu Narada. lah sing tak antu-antu sapa? Adikku Permadi. Mula arepa kowe dewa, tak jaluk kowe ngalah dhisik. Aku tak ndangu karo Permadi. Wah lah ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Wis gage kowe ndangu karo adimu lanang Permadi. Wigatine apa? Permadi, kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Kaselak nggonku pengin krungu, nggonmu tak kongkon sowan Kakek Abiyasa. Mula Kakek matura marang aku. Piye dawuhe Kakek Abiyasa babakan anakmu Jabang Tetuka? Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang, puseripun anak kula pun Jabang Tetuka namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Saptawarga jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun Jabang Tetuka tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa Milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih Iwang Pikula Narada ingkang sajaipun nedeng nandhang Sungkawa Kakang Mas. Wah, dewa kok sedih gagas apa? Ha kosek. Aja terus dianggep dewa iki ora iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih merga dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo, Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo, Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. kayangan geger Iya, disebabake saka apa? disababake saka pangamuking Narendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracana ing nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sakjatine Naga Pracana mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ning kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu iki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat Jinara mentet tinumbak bengkong sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kawan Patih Kesipu mantra mau. Yo, Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Narada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kasipu mantra, namung mboten saged kejawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Narada kula aturi mandhap wonten ing jagat, kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi
terus goleki Permadi kinantenan pusaka Kunto Wijayandanu. Kunto Wijayandanu. Iya, Kunto kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadar saben anggere lunga saka kasatriyan, mapane ana ing alas utawa ing karang pradisan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semono ana wong tapa. Bareng tak caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli nggone tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi, bareng ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi ki ming mesam-mesem ora paring ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunto mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani Permadi mau. Bareng titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kula menika sanes Permadi nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki kelepat gamprang kaya kidang playune. Dalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah, dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kok sik to dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta Kamandanu lan tirta Amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadangkala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa Bu Kulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Nggir?" "Kula pados kayu Kastuba Mulya." Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu Kastuba Mulya kuwi wrangkane Kunto Wijayandanu arane kayu Kastuba Mulya. Permadi cengkelak tumuli bablas nungka playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning gone rebutan, Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kunto. Ming entuk wujuding kayu Kastuba Mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten Bu Kulun nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu Kastuba Mulya. Wis ngono kuwi critane. Wah, yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning Kahyangan. Lho areng apa kowe? Aku arep matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamul. Ya trondolo iki ya. Aming perkara kleru pisan sajeking urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi Permadi tak petung-petung. Nggonku kleru ki ora kok ming luputin rada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Surat nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ae surat jenengmu kan bar tak hitung-hitung, lah wong sing tapa kuwi anake Bathara Surya, mula bapake ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene, gandeng kayu Kastuba Mulya iki wis digoyong lang si Permadi, mula jarene Permadi mungkin ayo magas pusere si Jabang Tetuka. Wah, Permadi, kula wonten paring adawu. Kayu Kastuba Mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, telodo kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang telodo kakekku bab pusere anakku. Mbok pagas nganggo kayu Kastuba Mulya. Aja, wis aja. Aja ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cetha ki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser Tetuka, aja ngendak kleru ngisore ora cilaka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Ah, iki gandeng rawuh putulun Natandrawati, ya Natandrawati saja ingkang pas kudu magas pusre atmajamu si Jabang Tetuka, Nggir Werkudara. Kresna kakangku. Werkudara piye? Ora usah dadak nganggo ngambali pangandikaning nrada kakekku. Mesti wae Kresna kakangku wis mireng dawuhe nrada kakekku. Kresna, kula wonten dawuh Bu Kulun. Ulun uding lan jeneng kita kulup Natandrawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka. Supaya enggal pagas
Pusere si Jabang Tetuko bali pulih kaya wingi uni. Lahir batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh. Pranadi kula wonten maring adhawu. Mara coba kaya ngapa? Wujuding kayu kastuba mulya Kaka Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo sing ati-ati Kresna. Yayaji kula nyuwun pamujinipun Nyai Darmakusuma Kaka Prabu mugi-mugi enggal padhang lelampanipun kadang kula ing Jodipati pun Dimas Werkudara Kaka Prabu. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku mitraning asta wah Kresna kakangku abang ijoning kahananing kulawargaku hamis bajining kulawargaku tak pasrahke marang Kresna kakangku. Yayi gandeng ingkang dawuh Iwang Pikulun Kaneka putra tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Iwang Pikulun Narada. Yo sakarmu Yayi Arimbi kula wonten dawuh Kaka Prabu atmajamu Jabang Tetuko gendongen mrene mara tak serananane nganggo Kyai Kastuba Mulya supaya enggal padhang lelakoning sira Yayi kelawan kadangku Dimas Werkudara. Inggih ngestaken dawuh Kaka Prabu. Sigra nandhak ngrangka aran Kyai Kastuba Mulya nalika semanten nata Ndrawati arsa magas ari-ari ingkang ginendhong Sang Tetuka gawaning jagat gawaning para dewa tel tugel kunang ari-ari parandening mangke ngrangka Kyai Kunto manjing pusering Sang Jabang Tetuka kagyat kadrawakasanata ing Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna, iku wonten maring adhawu Bukulun ngapa nggih? Kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening Jabang Tetuka. Lah kok ulun nyawang lawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih, Bukulun namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah ing Ndrawati. Sareng wujudipun kayu kastuba mulya menika kula pagasaken wonten ing Puser saged pagas namung elokipun wrangka Kyai Kunto kayu kastuba mulya manjing wonten pusripun Jabang Tetuka Bukulun. Dalah perkencang laru dayang pak pong. Ali code sapa sing gawe? Nurutu kakekku Werkudara piye? Ana apa lelakon iki gage jlentrehna marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Boyang aneh-aneh. Ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngresula.
Sabab pancen wis kinodrat panguwasaning dat Kamurweng Dat, kudu mengkono lelakone si Jabang Tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging Rangka Kyai Kastubamulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padang ki ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning dat Kamurweng Dat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Ah, kuwi tak sentreke ya. Gandeng kayu Kastubamulya kuwi manjing ana ing pusring si Jabang Tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Druwasa. Aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Wijayadanu, merga Rangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapake Kyai Kunto, padha karo curiga manjing Warangka, Rangka manjing curiga, dadi srana patine anakmu si Jabang Tetuka. Wah, ngono ae ya. Apa ora iso disranani? Mbok ya iso wis dadi keparenging dewa. Wah, bose siji tak eling-eling ya, aja nganti methuke Kyai Kunto. Aja nganti methuke Kyai Kunto. Nek nganti methuke Kyai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. Yo bakal eling-eling. Barep kakangku melu wong eling-eling kahanan iki. Ya Dimas pun kakang bakal tansah ngeling-eling marang dawuhe Wang Pikul Narada. Kresna kakangku ewang-ewang ana. Iya, Werkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewang ana ngeling-eling. Lelakon iki ya Werkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis, gandeng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit. Ulun njaluk idi palilah. Permadi tak gawane ning kayangan. Permadi arep gawa ning kayangan arep nggo apa? Kanggo jago nyirnake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Prajana. Yen Permadi budal ning kayangan, wah yen ana lara Permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah ning kayangan aja Permadi tok, ning aku ya munggah ning kayangan. Kok sik to, anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin mudang lan majamu dhisik? Wah. Anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo Permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk Permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Hyang Bukulun Bathara Guru. Mboyong Permadi ora entuk gawe men didukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Kowe iki nek omong terdak-terdang nek kok wah mentese ora jamak-jamak terus. Aku melu. Melu dadi jagoning dewa. Ning sing dituding Permadi. Arep sing dituding Permadi. Ning kuwi adhiku. Entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adhiku Permadi. Ya wis sakaremu, sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepangi karo kita. Yo ngaturke panuwun. Harimbi kula wonten dawuh anakku dimong dhisik bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih pangeran, sembah kula ingkang tansah wiring dhateng tindak paduka pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa, kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kok sik ta, apa kita iki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang. Kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngamping-ngampingi dhateng pun Permadi kemawon. Barep kakangku. Werkudara piye? Ora sah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tempuhke. Ya wis pun Kakang manut. Yayaji lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ingin badhe ngetutaken dhateng pun Permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Ado melu ki sakaremu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh. Tekor suwe-suwe. Pukulun kula iki nderek. Lah, rak tenan to, wah. Baladewa barang ya melu. Ih, kula tak nderek.
menawi Permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Kula tetep melu. Wah, ya wis sakaremu. Kalian Sencaki. Ora ta ya kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Aja Sencaki barang. Mboten pulun kula nderek. Ya wis sakarep kita wis yen pancen kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sabab Permadi bakal akeh ruwange lan bakal akeh bakal dadi srana. Patine Kasipu Mantra lan Naga Pracana. Toto akehku ya. Wis ya Werkudara, wis bombong pikirmu. Puntadewa Kresna, Baladewa. Ulang kondur dhisik ana ing kayangan bareng kalan Permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning kayangan. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Nggih pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit sing ati-ati aku nyusul karo lakumu Permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sareng kula. Ya Permadi monggo aku susul kawan sira Yayi. Ya Permadi engko aku ya susul karo Sri Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha dejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ingkang nderekake Jengkari Trada kakekku. Bareng kakangku wi. Werkudara, Kresna kakangku. dina samengko gandeng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi, sadurunge budal marang kayangan, apa ora luwih prayoga lamun sira yayang ngudang kelawan majamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa? Yo, ngestake dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedhela. Bubar kuwi tak tinggale nyusul karo Permadi munggah ning kayangan. Yo Dimas. Semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werkudara iya. Yo, Werkudara. Pun kakang ora bakal ado-ado kelawan sira Yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Bareng kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku hayu tak ganti manjing ana ing sasana pamujanan Kembulandrawina. Suka parisuka. Dene kahananku wis katon padhang. Pedhut ingkang nglimputi kasatriyan Jodipati wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratanggapati. Dimas Werkudara iya. Kanthi kaya mengkono tak dherekke manjing ana ing sasana pamujanan. Dimas pun kakang mungkari manut marang kersaning Syadi. Ya, Werkudara pun kakang ya mungkari manut. Bunggih wonten dawuh Kakang Mas babar pisan budal kang padha sebo. Pun kakang nedya manjing telenging kasatriyan nderekake barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Nono ngestaken dawuh. Menawi Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyaki adiku lanang. Purna gatine mananggilan. Nalika semanten Raden Werkudara manjing madyaning kasatriyan. Nalika semanten nderekaken ingkang Raka Nalindring Amarta, Nalindring Durawati tuwin Nalindring Mandura. Datar kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang ngamondhong jabang Tetuka. Nalika semanten katinon saking Mandrawa kaya jejengkaran tindaking Sang Werkudara wau.
Dawu. Kowe weruh dhewe. Kayangan geger. Kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane patih Sekipu mantra. Nganti dewa tutup kori sela matanggep. Merga wedi karo Wadyabala ngiling ngaya kok. Wah nggih kula lagi pisan iki lho. Weruh para Jawata kok nganti kalah karo Wadyabala ngiling ngaya. Mboten nginten nganti tutup kori sela matanggep. Jalung aku dhewe ya gumun kok Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembe karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudibyaning patih Sekipu. Toko wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Yen to Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ana ing donya. Monggo prasetyaning atiku nadyan dewa golek jago tak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toko wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ora wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya kok. Kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, Gok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa. Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi, 4 5 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis hafal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu, nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnake Patih Sekipu mantra sak wadyabalane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyayine klemak-klemek ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe, sing separo didong wong sak donya. Kula karo Togo Komanan ting pletot ngenten niki. Niku Raden Permadi niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi merga wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi, nggih kula pitados sampean mboten wedi ning kula nyaosi priksa. Merga kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi, nuwun pangapunten, kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kanggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampeyan Prabu Nagapracana niku wong nyalahi kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge nerak pacak nerajang perbatang. Nerak karo pewaling dewa, nerak karo pernataning kodrat.
Wong sing senengane nerak karo perataning kodrat niku bakal uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esuk mengke. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. Niku aku ra wedi karo Raden Permati. Raden Permati kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku ingkang bakal ngalahake. Nuwun sewu. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi niku mengke sedulure do ora trima. sapa sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampeyan Meh padha. Gagah gedhe dhuwur, gagah Gedhe dhuwur. ronggah-ronggah. Niku Raden Werkudara niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. sampeyan iso ngalahke Raden Permadi kakangne ora trima. sampeyan didak Wah, modar. tur duwe pusaka jenenge Kuku kacamata. tenan Pancanaka Kaya isih payu ya, Gak? ha iya Kuku Pancanaka. niku mapan enten jempol niku nek nggo nyudet wong Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku tekan usus langsung modar. kuwi iku jenenge Kuku Pancanaka. tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. ya Gada Lukitasari. gadane niku nek diteke Ngiopi sawah 400 hektar. gadane Werkudara gadane Werkudara Gadane Werkudara gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gadane cilik. Apa itu? wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok Lah iya. tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. wungkal bener Pengantep-antep. niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. apa iya Menengo to dibangetke ra apa-apa. niku Werkudara sampeyan glundungi Gada Lukitasari. iso geping-geping nika luwih-luwih nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik nganten. Terus matane mecotot. matane sapa Matamu kowe. Anu mripat sampean. ngoten lho niku Werkudara kalah karo aku kakangne ora trima lho kakangne Werkudara sapa Prabu Puntadewa. niku ora tau perang ning mbebayani ngimbane klemak-klemek Midak telek ora pendeng. kapuk Hah? kapuk midak kapuk ora pendeng Telek iki ya empuk ha iya Telek wae kok. oh ya wis midak Telek ora pendeng. ning nek pun musti Pustaka Jamus nyang jimat kelima sada. pusaka dipanggul enteng mestaka Jagat niku horeg. Luwih-luwih nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu. Nek nesu wae dadi buta gedene kliwat ukur nganti sondo langit. sampeyan wani karo Prabu Puntadewa ayo pun dadi buta niku ora iso dikalahke. upama Puntadewa kalah karo aku kakangne nesu lho kakangne pirang-pirang Nggih. kakangne Puntadewa sapa Nalindra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna modar ora. Tau krungu dereng? durung Wah, buta ora tau maca Quran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang karo Kengrat. Bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nantremke jagat, dewa tukang ngandung kabagyan. niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu gadah pusaka aran senjata cakra nek disawang wujude ming kaya gir becak ning tamake gunung jugruk segara asat. nek ming sampeyan senjata cakra niku ora mlayu nganggo Gendhewa ning sarana batin upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran patih sekipu patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku senjata cakra. Kresna tak pateni Ora iso. lho
Ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. apa iya? Nggih, mula Kresna niku raris. Tawang ditekani wong tuwa-tuwa nika sing pun mboten isa napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sadadakan kupil. Lho, mbok ngomong ku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma, Sekar Wijaya Kusuma. Niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima. Lho kok ora adi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa Muring-muring nggawa pusaka aran Kyai Nenggala ya Kyai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lolo Nenggala Cangkeme nyus ngonten modar sampeyan. lho Baladewa tak pateni Ha wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gak? ayo mbok kaya ning prajurit Ndorowati mboten ajeng kendel adine Baladewa adine Kresna ora trima lho sapa Raden Sencaki. Tiar kuwi seneng wong pokoke. Raden Sencaki Nesu satriyane cilik ning bendina gelut Sencaki nek ora gelut sedina migren. niku Sencaki mula tangane ngapal. sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kyai Godawesi Kuning Godawesi Gunung gawa Sencaki kepruke sirah sampeyan. piyur Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku Patih Udawa Ora trima. Patih Ndorowati. pusakane apa Aduh, apa ya? ngerti ora kowe Ora apal kok. saomong-omongane wae Patih Udawa nggawa Plempem. Plempem niku tutuke gunung jugruk sego rasa. Tutuk plempem. Udawa tak pateni Patih Pragoto Patih Mandura niku Patih rada edan. sampeyan kroyok Patih Pragoto modal Gok Nun iki katone dewa wis arep matedhakake jagone nggih keparengipun Wadyabala ngiling ngayaka samapta ing gati sawigaing diri sapa wae jagone dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati nadyan dadi deking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok nggih ning atos-atos lho Gusti Patih menawi saestu beto jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos merga niku mantasaning Titah niku pitataning jalma. pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos Gusti Patih Sekipu mantra Pinutut lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Purlanggana magawiya kelaira wang-wang arantak
mlakuning para wadyabala munggah gunung Himalaya mapan ning repat kepanasan wadyabala saka negari Ndarawati srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadangku suwuk tuwa ingkang bakal mundurake wadyabala saka Gilingaya. Walah dalah pancen bener pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeraya marang sanggyane para titah. Yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata. Ayo kowe bali sak kancamu aja mbacut. Nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kandha karo Ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan. Setyaki ana mbaran. Prasetyaning para wadyabala Gilingaya gelem bali marang Gilingaya. Ya ing Giling Wesi waton mboyong Dewara Supraba. Yen ora diparingake dening para dewa, rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak butuh. Yen ngono kudu tak undurke sarana peksa. Lho, wani halau sing tak wedeni apamu. Ora minggat arep aku tak tebak jajamune marganing batimu Singalena Prapteng Lalis. jebul dadam warang.
Sopo? Setyaki, sopo? Kunjara Yaksaya. Kowe srayaning para dewa dasar Pranyata. Ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi genderamu. Aku sing bakal ngusasik Wadyabala. Wah, gaglak limpamu. Hai. Kayak apa cina kayak apa ya? Kecekap kecil apa sih? Iki omong apa? Kowe sapa? Ya. Kabale sila kabate si kabalyo. Ada kabale siapa? Takon karo aku. Kebagi. Kowe takon ora? Gak. Lah kowe omong apa? Apa kacau lah dia. Ai kabade khaya. Ada kai, Nulis ya. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe iki sumbar to. Apa kaya ni? Agate. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati. So ngalahke aku boyongan Dewara Supraba. Gegebe. Kudune iki piye ngono kok gegebe? Gegebe. Kebajiran. Ayo. Apa ada. Goblok. Ini Mati. mati ya kan? Ayo terus. Aku begitu kayak pakai Mula Raden Sencaki mundur ora gelem ngadepi karo menungso iki. apa? Aku tu pakai aja mana? Aku pakai kayak Ayo, aku Patih Praguta. Ngejak pirang dina tak ladeni. kau mati apa? Wis masyarakat apa ini? Ayo. Piye karepmu? Dewi kabar di sini. Cilengeng. Oh, jaluk ditabui. Iya. Oh, kene iso muni mak ya. Apa kaya? Kata kaya. Ayo nyawa. Ay, kata kaya. Sopo? Pemakai gambarkan cakalah siapa? Wow, omong apa? Pemakai apa je dia? Aku maksudnya? Ayo kaya. Ora cetha omongane terus ngantem. Perjurit ngiling ngaya werna-werna. Bijik.
Wah, mbuh. Aku radong goblok iki begini. Ini goblok kok cetha. Apa kene iki kebayangin ana sing digawa sing lucu-lucu wae kena digawa iki. Bupet dasu ya wae. Mati aku. Gusti Tumenggung ya. Mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Sencaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Sencaki niku Senopati Ndarawati. Saurarane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat, sampeyan wis kudu bersyukur kok awake isih wutuh. Ngaso, Ya kok wah edan. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Toko pripun? Aku mungsuh Sencaki kalah. Nggih, terus mungsuh Barangaga tak pasrahke kowe, nggih. Kula nggih. Ya lho. Ora temangkar pikire babar blas. Bakal. Glogok goleki kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Bisa tok nggo lucon-lucon nang omah. Hah? Oh, jegok malahe. Mahuk ngono. Pripun? Kebakal jek kowe. Gede. Apa gak kowe sing iso menterjemahke Wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Ayo kae. Apa kok? Yo. Apa kae? apa gak? Tidak sirahe. Heeh, ya. Ah, somune ya ngono. Terus sampean bakane ngapunten. Oh. Kowe kok malah iso nertebake omongane wong petuk-petuk ngono kita. Engko gek kowe ya petuk kok gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ra ndek kanca ya padahal. Nek ra ndek kanca terus bingung pikiranku. Agak badhe iki agak badhe. Agak badhe kapacilete. Apa gak tegese? Gemremeng maju perang ngono kalah ngono musuh Raden ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radong kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsuh liyane apa gak? Wah, jan long aku ki. Kok ya ora paham mel aku ki nek iki wigati arep ming wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digawa. Ah, lah ya klasik kok ya gak. Lah iya. Ayo wis nyuwun pangapura Ya wis sanane ora apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken. Togok bilung. Sapa sing maju? Kula sumanggaaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok. Sapa? Raden Setyaki wis apa? Lakonane aku Patih Sekipu Mandra. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Rasa dadakaken gunung tanpa guna.
Kaya apa aku sing tekaning baca gagrak limpamu waras. Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku. Waduh. Oh, ada. Wah. Jagat Dewa Bathara. Jabang bayi. Kok nun. Kowe jane karaku iki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku? Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar? Nuwun sewu, tembung tiba niku kalih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe dem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudhara. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Ngomong kula jelaske. Sampan tiba bruk, kula nedeng linting udut. Sencaki teko sampean diantem diel. Kula niku lagi linting udut ora ngerti nek wonten sencaki candak sirah kula diantem dem. Terus sampean tiba bruk kula nibani sampean apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku, mula pendak-pendak kowe
mbok musuh lho. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ayo, nek arep nesu-nesu wong wak mucisan rumangsane. Wela kok malah mere kaya ngono. Ora sengaja, napa niku mboten sengaja tenan. Gayeng. Gwayong piye, gwayong dengkul ngamoh kowe ora. Kowe tak omongi ngayal kok, ora nang kono ga, kowe engko kesonjo mbaya. Malah nglinting udut. Mbako turane pamer. Nang tengah dalan antem Ratu Gustimu tiba bruk, antem sencaki bres. Kowe lagi nglinting udut, candak siramu antem sencaki dil. Ora kowe mau ora ning mburiku to? Ha. Ora dantem sencaki. Lho, kanca bal-balane. Lho. Sopo? Sencaki karo aku, ketemu aku cek bilung ta iki. Nggih. Rasah melu-melu ndak lara awake. Siap. Njaki balik terus balik meneh. Kula wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separo. Oke. Wong ki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik senjaki kok nggih nika. Kowe malah ora lara to? Ora, usah kowe ngeyel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak Ratu Gustine. Pripun, Bos? Loro awakku diajar senjaki. Ya genah, arep sampean gedhe senjaki cilik ning urung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe. Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe buta aku wedi karo kowe. Senjaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo muni yo. Wediar kowe. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene buta nika. Sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho. Ora apa ora, tonyo mawon modar. Masa melu-melu. Mboten. Rokok isi ora? Tesih. Kene, tak peke. Loh. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sencaki niku nek pun nesu ngonten niku. Ora sembrono mengke mboten ming niki teka meleh. Kapokmu kapan? Oh, Patih Hadi manggala. Ora tau omongan ning terus nuthuk. Ngandel ora. Sik ngisor ya heeh. Modal. Balik terus gleleng. Dah pucet-pucet. Ora dikapak-kapake to lho. Kandhane wong Srawung ki kancane akeh kok. Aku ora tau metu kok, Gok. Modar Praguta iki syukur. Patih Mandura iki. Buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang dhewe kowe. Wah iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Wah, kancane. Halo, halo. Piye? Kada pucet-pucet ki. Odiar. Kowe. Kapok ora kowe. Iki sak tonyonan iso pecah sirahe iki. Oh. Wong bobo iki. Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa apa cah cilik? Cilik. Cah cilik. Heeh. Klomat klamet ngelak po. Elak. Ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Ora legi. Ngombe teh. Mah. Ndak injel. Apa? Ndak injel.
Ginjel. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong Cerewet kok. Mah. rasa melu-melu cah cilik turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Piye? Rekudara kowe karo kowe apal kok. Apal apa wong kowe darani cah cilik kok apal? Ora ya paling pangling karo aku. Modal. Kajiger kok Baladewa iki. Aku malah ditanya iki kok. Lah yo anggepe kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak ora bakal slamet. Oh lah dalah. Yo wong-wong sing dadi senopatine Baladewa ora ngerti kekuatane Patih Sekipu, kena daya kemandenku mbuh dadimu alat. Sawetara saperangan wadyabala wis kendhang kaprajundheng. Ya, Raden Werkudara. Kowe ora ngerti kadidayaning Patih Sekipu. Kena daya kemandenku. Ora lumpuh, ora duwe daya aja dundang Patih Sekipu parat. Sri Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon marang Dyapanon Cinawi. Wah, panusmaning jajalan mundur kabeh para wadyabala saka negara Indrawati Mandura lan Amarta. Permadi, kowe durung jajal kasektening Patih Sekipu mbok menawa mungsuh kowe iso mundur ning negara kene kaya. Permadi, aja enak-enak kabeh enak Permadi. Saka kadohan Raden Permadi mlumaku mancing ana ing peperangan. Oh lah dalah eman-eman bagusmu Raden.
kowe ngadepi karo patih Sekipu mantra bak sebelah angin Garuda mbuh tiba mojo nganti kowe ketemu karo aku mundhak babak kulitmu tugel balungmu eman-eman bagusmu Raden. Sinayeng manggulung mintonaken diwikramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning astaning asta kencang warudaya pak pong bebolong kali cedhe sapa sing gawe Kresna iki kula wonten dawuh bukulun lah kok piye ora monggo mulya jago ing tiluding Sang Hyang Jagat Giri Pratika ya Sang Manikmaya ya kuwi kadhangira Permadi ora bisa ngundurake Patih Kasipu ya Patih Sekipu malah Wadyapala Mandura Ndarawati lan negara Ngamarta kabeh padha nungsang kuyang numbuk bentus wedi karo Wadyapala saka negara Gilingaya. Aduh pukul lajeng kepareng paduka kados pundi mugi samangke paduka pulun kepareng paring dawuh kalawan ingkang putra ting wayah ing Nata Ndarawati ora sandhakaken gurung tanpa guna ya sowan Sang Jagat Girinata nyuwun dawuh saka panjenengane sapa ingkang bakal tiruding minangka dadi jakoning para dewa manglurah Satru Murka Prabu Naga Prajana. yen nuntuna wong aprang yen nuntuna wong aprang kasangsaran ing Kakang Narada punapi di kados pundi Kakang kawontenanipun kayuwangan menapa sampun katingal tentrem nuwun pangapunten sedaya ingkang sampun paduka dawuhaken samangke sampun kula tindakaken mboyong dhateng pun Permadi malah Permadi mbeta sak kadang kadehan kados ta Werkudara Baladewa sanes-sanesipun
Ewadene mungsuh pati sekipu mantra kendang kamracondang. Mboten wonten ing sami mangga mulya kula semanggaken dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok minangka dados mangsaipun Patih Kasipu lan Prabu Naga Pracana. Kresna, iya kula wonten paring dawuh pukulun. Kepasang yugya katujuh ing dene kita melu nderek sowan ning Bali Martya Kunda Manik. Mara gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun. Inggih pukulun. Mboten badhe selak. Menapa ing badhe paduka dawuhaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi pukulun Narayana wonten timbalan. Kita baliya marang jagat jujuka ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang manglurah satru murka ya kuwi Patih Sekipu mantra lan Prabu Naga Pracana tanana liya kejaba mung yaiku atmajaning Si Werkudara ingkang lagi wae pupagas pusere kang aran Jabang Tetuka Kresna ing kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana nun amit pasang kaliman tabik pul sewu-sewu kenepatanipun ingkang wayah Tadawadana sareng kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raos ing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Lirik kepiye dene kita kaget. Apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun? Mboten perkawis menika nuwun sewu lho pukulun. Mboten napa kula menika badhe ngemutaken paduka Hyang Adi pukulun namung semantena atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi. Menapa inggih sampun pantes nantrem menawi dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara. Menawi ngantos kateman mekaten lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati nggih menika pun Yayi Bratasena. Ah Kresna, iki kula wonten dawuh. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya lamun apa dadi dawuh Hyang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka. Kresna, kula wonten maring dawuh. Kita ora usah kuwatir kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Sayekti lamun samengkut Jabang Tetuka nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati. Ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki. Mekaten Bu Ulun? Iya. Mula kang sangka kuwi kita ora usah ndadakake anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jumujuga ning Jodipati. Kakang Rada, punapi? Kresna anggenipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rada kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun. Dalah inggih ngestaken dawuh. Lajeng marang martipun ing abdi utawi ing ngraka isi dene pangdalutan benjang menapa? Mboten ketang sambung obor cara lintang kebat mangkat dinten menika. Ah inggih ngestaken Kresna. Ayo mangkat kula panjenengan ulun. Monggo kula dheraken pukulun kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi Yayi Rimbing lilakaken atmajanipun kiraya jago wonten ing kayewangan. Yo, Narayana ulun prengestoni. Muga-muga lebet ing karya nggih Kresna.